Wayahe ngopi. Indro suwe nang ngene ijane wong nang ndi? Bocah ngilang-ngilang terus aja. Malah iki apa bocah? Ku sakjane ngeterno barang ning ndi nang Wuhan ta ning ndi yo. Suwe nang ngono. Alah sedelok ngono kok ndon. Dah, jajane ndi? Walah iya. Wis entek lah kowe suwe. Dan Jos pece ujian online sejarah. Alah gampang. Ambek gendot itu santai. Paketan unlimited los nganti 2020. Ya wis tak jupuk suke saya. Yo. Sesek ono dhuwit ora iki. Lah kok mok 2000. Kopi ning gone Wayot regane 3000. Ya wis tah utang dhisik. Dan aku cek warai iki lho soal karek telu wangi lembah. Ono gendon masalah beres. Piye soalé? Iki lho kendaraan apa yang digunakan pada kerajaan zaman dahulu? Ngono ora isine. Gampang lang. Masalah. Alah kandhane kok jejeli delok ning TV-TV zaman kaya ning kerajaan masa dahulu lah. Temane lang miber. Iya ora. Iya. Pertanyaan selanjutnya. Kota Jepang yang diserang sekutu. Apa ndak? Apa ya? Iku ndro Konoha. Konoha ning film Naruto ati serang. Iya apa ora? Iya. Masuk. Dan ini pertanyaan terakhir yo. Siapa nama pahlawan pada uang 2000? Kan tidak pernah ora? Sik. Ora onone 5000. Sok kira duwe. Ora. Mas. Ono apa? Kan jadi 2000. Kopi tak go ngopi kok. Santai, kopi tak gawekno tas sale delok. Iki ono, gawekno tenan lho ya. Gampang kok, lak bareng garap langsung tak gawekno. Nek kopi aja lali karo gula pasir lho. Siap. Yo wis tak rono dhisik. Yo. Piye iki, Don? Duit di uang 2000 tapi iki duit 1200 klitik sisan. Melondro, iki kan duit 1000 let. Ya. Pahlawane pati murah lah pertanyaan. Ya lho, pahlawane duit 2000. Lah iki tulis pati murah ada didik 2000. Pati murah tulis ping pindho. Oh, ndak. Iya bener apa ora? Bener. Iya. Oke, aku melok gawe kopi apa ora? Ora ndro aku mulai sik kok aku tak rene neh. Yo. Yo. Ya wis cah kangge kopi sik kayak ngono. Pas mau lho. Banyu. Loh. Iki kopine sono gulane iki kurang pasir. Iya nih Bapak, sawangan yo gawe kandang kok ono pasir leluwean cah. Sama sik cah.
Iki pasirnya pirang sendok lho, Cak. Lah, sini orang sendok. Siji. Kamu tenang di. Loro. Selawon iki. Tangannya, Cak. Bocah iki do ning ndi? Kok suwine ngene ndak gawe aku kopi. Iki lho kopine. Nek ngene yo mantap. Tak berasa ya. Yo. Mantap. Nek ngene yo mantep tenan. Wetengku kok loro rasane. Wah, iki ana kopi ora ana wonge ndak ning ndi. Wah, ini perlu diselamatkan. Tak ombene ben aman. Rasane kok ana ketuk-ketuke ana apa? Walah, ana pasire cah. Duh. Alah gampang. Perasaan iki, betul lo. Batal lo ya. Aku Aisyah. Aku ngerti kamera. Ngerti kira nong kono ndro. Saya baleni saya enggak. Bisa jane ngeterno barang ning ndi kok suwe ngono iku. Iya. Iku tak kamu. Bener ngono. Bener.